bensin ngene kok ora mentas. Iki kena jumbayan, ceplok itu sore. Action. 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 Lu kleru nek. Kleru. Wih, kesuwen saya kesuwen. Mata ora action. Lah, wis. Lah, berarti Kok kene lho. ngono kowe malah terus ngangetane, Deng. Tak kira. Action. Action. Wes, bareng action lamu mimiti ngene lho, sik ngene lho ya. Oke. Roll action. Play. Kurang los ae ora tak krungu. Play. Wedhusmu manak lho. Lho, jek wong. Terus sampe si bunga-bunga wedhusmu manak lho. Aman-aman, Deng. Aman lek bunga-bunga ngono kae jajal deloken. Sopo lho? Anu. Opo lho ora ning opo-opo ngono, Deng. Wis ora ning opo-opo. Action. Ora ning opo-opo, Deng. Ngono lagi. Oke. Mari udah. Lagi terus anu apa sih ini? Ih, Nah, yo guys. kamu nih. Roll action. Oke. Wis kadung ora. Terus kerok-kerok. Roll action. Ih, wis kadung ora betah. Action. Nyo, entek-entekno. Aja ngono lho, Put. Kok kerang men iki. Kok malah arep ngalih ki piye lho karepmu? Aki lho. Piye lho men iki men? Entek-entekno aki. Kok malah ngalih ki piye karepmu? Ngono malah ngengkel ya, Ram. Maksudnya nih, Jo. Motor yo ben Biar yo biar ngono. Action. Modian mbok yo ben. Kurang kaget. Kurang action. Modar. Ning kono menengo ya. Putri ki kok anu, balik. Balik ngono. Wih. Minger mrono arep balik nyang jeding. Ngono. Anu. Iya terus kene wong lanange dilek dingai ngono mangkel. Piye mengke lali? Kene wong lanang sing dablek ki lek ditawani tenan mah keplayu. Kene mandak ngono ae wong lanang ki. Lek ditawani tenan ora. Ya. Karo cincin. Kowe rada anu Pak. Rada anu mangke lho. Ngene polahmu. Lemblak pura. Iya kowe ngono.
Ya yo ngono terus. Kita thumbnail. Action. Kene wong lanang ke lek ditantang tenan ale nakal ra umum kok anu ra sungsal. Apa lahirku iki ora tebon dino ya kira-kira. Kok ngasih kaya ngene panggah ora olehan nek jeneng dadi aku iki. Wes. Action. Apa aku iki njaluk dijeneng abani neh to? Lho, tenan to. Patute gek kae wonge. Tak hubungi ora kena patute gek moro rene. Sik. Ronomu ya. Rono nek. Lho, mangke ya dibaleni lho ngono ya. Action. Lho, tenan to. Patute gek kae wonge mah. Tak hubungi kok ora kena. Patake gek rene. Action. Wes. Baleni. Action. Bareng ngono apa jeneng? Alhamdulillah. Kene wonge yo ning omah. Lawan kok ditutup ae. Action. Rak tenan to. Rak tenan to. Nah, bener. Lah, tenan mah lho pot ra tenanan piye lho. Lho aku ruwe iki. Ruwe iki bareng ki mau. Lah, tenan lho pot ra tenan piye lho. Lho, aku nggo bakal jangan iki lho rene. Kalau ngono bareng ngono kok jak mlebu. Alah kok repot-repot men lho yu. Ya wis lho nunjuk nyaman kene. Action. Nyaman kene lho yu. Ya. Bakal jangan ngene iki ning omah tak pangan ya ora entek. Arep tak buang ya kok mubadir men sik nak dipangan kok dibuang. Oh, alah ya iman-iman lho yu. Lek isik kaya ngene bareng iki kok guang ke. Aku kok gowo rene mesti kepangane.